awerso laut pega Purwosari Gunung Kidul mujitaken setunggaling papan ingkang negahaken kaendahan alam Seganten Kidul mapan ing saenggiling parten pinggiring Seganten papan menika dados pilihan pun tiang puntiang ingkang gadah karmanan mancing ing Seganten Dereng katatah pelancong ingkang ngindangi ing Laut Bekah ing Dusun Temon Giri Purwo Purwasari menika mboten kados jejujukan wisata ingkang gadhah hamparan wedhi ingkang dados ciri mirungganing wisata pesisir Laut Bekah menika dumunung ing sak nginggiling Parden ingkang inggil ngadhepi samudra kidul wontenipun Parden utawi teping pinggir sekanten menika damel sesawangan sayongetapi tapi selo pareten ingkang jejer-jejer nawisaken kaendahaning alam indah tur etipe saking ingkang maha kuwasa laut bekah dados papan warga lokal ingkang sami padhos lobster kanthi cara ngrendet saking pucu ing parden utawi tebing sinauso tasih sepen pelancong ananging papan menika sampun kaloka minangka papan kangge mancing ing pren setulan minggu papan menika kadahipun datengi para pemancing saking gunung kidul lan sak tengenipun Sinauso nyimpen potensi wisata ewa semanten mergi tumujul laut Pekah kata ingkang dereng dipun aspal lan merginipun ugi sisah